Kesehatan marang sedengah titah, wabil khusus kagem marga agung ing laladan Kota Madiun mendunia. Oh, mengkono. Merga ing ratri iki awake dhewe piniji sowan lantarane ya kuwi pepundenmu sing biyen nate nimbali karo awake dhewe. Sesasi kepungkur sowan ana daleme Bapak Ali Mas Ngudi, panjenengane anggota dewan sing pancen lenggahe ana Tulung Saradan Madiun ya, Mak. Bener. Nalika panjenengane wayangan biyen, delalah Raka Mas Andi Halim putra saking Bapak Harsono ki kepareng mirsani, banjur rena ing penggalih mituhu kang dadi pangandikane Pak Ali, "Ayo, kapan peresmian Hotel Merkur? Mengko wayangan tak golekne dalang kancaku." Kuwi ngendikane Pak Ali. Alhamdulillah, ripalungguhane kuwi wis kelakon dadi bukti aku sak kanca Madangkara bisa sowan ana ing pinggir dalan utawa tengah dalan sak ngajenge Hotel Merkur ingkang mapan ana ing Kota Madiun. Oh, mengkono. Uga ngaturake panuwun marang Sukses Jaya Group sing nyatane diayomi, dipandhegani karo pepundenmu Bapak Harsono Lukito karo Ibu Eli ya, Mak. Pancen kaya mengkono. Bener pangandikane para pinter kae, teteken tekun bakale katekan. Kowe aja nyawang saiki Pak Harsono suksese kaya ngene, dadi piyayi sing mbrewu kaya mengkene, kagungan hotel pirang-pirang, klebu Aston barang. Pokoke umume hotel ana laladan Mediun ki kagungane Pak Harsono. Iya. Ning sinaunen jerih payahe Pak Harsono mbiyen, wong nyatane panjenengane mbiyen iki ora ujug-ujug banjur mulya ki ora. Iya. Diwiwiti saka rekoso, rekoso buka toko bangunan cilik-cilikan, dodolan paku, baut lan sak piturute. Akhire bisa duwe apa kuwi jenenge perusahaan, ya kuwi semen sing kokoh sing diarani ya kuwi Semen Dinamik, produk semen Indonesia. Iya, serbaguna untuk segala kebutuhan. Mula ora aneh ora mokal lamun to Hotel Merkur ki kokoh, santosa, megah kaya mengkono, merga semene iki nganggo Semen Dinamik kagungane Pak Harsono dhewe. Oh, ngono. Ya merga saka kerja kerase lan uga tansah nyenyuwun marang Purbani Wang Agung, kompak karo Bu Eli, sinengkuyung dening putra ingkang cacahe ana 3, dipandhegani karo Mas Andi Halim, nyatane bisa dadi piyayi sing sukses kaya mengkene tur dasare bermanfaat. Iya, Mak, iya. Kaya mengkono kuwi. Sing becik ki ya kaya ngono kuwi lho, Nduk. Nadyanto panjenengane iki, nuwun sewu ora kok ngalembono, bisa menjadi orang terkaya di Kota Madiun mendunia, namun kehebatan Bapak Harsono tidak pernah melepaskan, tidak pernah lupa dan selalu cinta terhadap budaya seni tradisi wayang. Itu hebatnya Pak Harsono. Ngono ya, Yung. Kaya mengkono. Mula ora aneh ora mokal barenge tasakuran peresmian hotel panjenengane ya kepareng wayangan. Iya. Dasare entuk pangestune Bapak Wali Kota Madiun terpilih, Bapak Maidi. Sore mau Pak Maidi wis kepareng telepon karo awake dhewe, paring dawuh ora bisa ngrawuhi, diwakili karo ibu. Iya. Karo Ibu Wali, Ibu Yuni Setiawati selaku istri Bapak Wali Kota Madiun, sing intisarine dawuhe Pak Maidi nyuwun pangapunten dumateng keluarga besar Hotel Merkur lan nyuwun pangapunten dumateng sedaya para warga masyarakat Kota Madiun, dan beliau mengucapkan terima kasih kepada warga masyarakat Kota Madiun yang telah nunggalke tekad, nunggal swara, nyengkuyung ndadekake Pak Maidi meneh dadi wali kota ning Madiun. Ngono ya ya. Kaya ngono kuwi. Tur aku mau ya capet-capet ngono iki, mak sruwing krungu, mergo le telepon ki nalika aku wis ning panggung, kebarung swara sound system ki rapati cetha, sing intisarine ora kudu panjenengane syukuran mergo wis dilantik dadi wali kota. Ning mbosok event apa wae, kegiatan apa wae yang berkaitan dengan beliau akan tetap wayangan, insya Allah melalui Pak Ali Mas Ngudi, sing ditimbali tetep Cahyo Kuntadi. Waline Pak Maidi lantarane Pak Mas Ngudi dalange Cahyo Kuntadi. Di kabeh kok, Nduk. Iya, ngono kuwi. Apik, apik kaya ngono kuwi. Ugi ngaturaken panuwun dumateng perwakilan saking Mensetneg yang diwakili oleh Bapak Darmawan Sutanto selaku DPRD Jawa Timur, ya ngaturke panuwun. Ugi dumateng Bapak Mayjen Sidarta Wisnu Graha, boten katalumpen dumateng Ibu Yuni Setiawati, Ibu Maidi, Ibu Delina Panuntun selaku istri Wakil Wali Kota Madiun, Bapak Insinyur Suko Dwi Handiarto selaku Sekda Kota Madiun, ugi Bapak Drs. Haji Armaya selaku Ketua DPRD Kota Madiun, Bapak AKBP Agus Dwi Suryanto selaku Kapolres Kota Madiun, Bapak Letkol Widi Bayu Sudibyo selaku Komandan Kodim 0803 Madiun, ugi dumateng Bapak Didi Sutisna SHMH selaku Kepala Kejaksaan Negeri Kota Madiun, ugi Bapak Dr. Budi Haryanto SHMH selaku Kepala Pengadilan Negeri Madiun, jajaran Forkompimkot utawa nda. Wah iya, seluruh kepala dinas OPD ing Kota Madiun ya, Mak. Kaya mengkono sing intisarine ngene kok no. Hotel Mercure di Kota Madiun memadukan desain modern dan budaya lokal yang nyaman, ideal untuk bisnis, berlibur, dan memiliki berbagai fasilitas kayata ruang pertemuan kontemporer, ballroom yang luas, restoran yang bersih dengan hidangan lokal dan interlokal yang higienis, lezat, serta para tamu bisa menikmati bar, kolam renang, pusat kebugaran, spa, yang semua fasilitas tersebut untuk kepuasan dan kebahagiaan para tamu. Iya, mula aku kelawan kowe selaku seniman ngaturake panuwun ingkang tanpa upama marang Hotel Mercure, marang Bapak Harsono ingkang sampun kersa tresnani lan nglestarekake budaya wayang. Kok ngono sebabe apa? Ngene, Nduk. Merga pagelaran wayang kuwi, nuwun sewu, kejaba mbutuhake anggaran sing ora sithik. Pertunjukan wayang kuwi perlu persiapan sing mateng, ya kudu nyawisake papan sing jembar lan properti sarana prasarana sing akeh kaya ngene. Mula jaman saiki wis rada suda piyayi hajatan nanggap wayang, merga sing kudu disiapake semono akeh tur anggarane semono gedene. Mula wayang bisane tetep urip kejaba ditresnani karo masyarakat ya kudu antuk katresnan saka pengusaha gedhe lan uga saka pemerintah. Iya. Nah, bab kebijakan efisiensi anggaran jane kuwi apik, Nduk, jane kuwi becik, nuwun sewu. Ning ya kudu teliti, kudu permati, kudu ngati-ati, aja nganti digebyah uyah, aja nganti kabeh anggaran dipangkas. Iya apa? Kegiatan hiburan dianggap foya-foya yang boros anggarannya itu tidak boleh, namun seharusnya kehadiran seni tradisi jangan dianggap hiburan semata, namun seni tradisi adalah warisan leluhur yang menjadi roh jati diri bangsa yang pemerintah dan semua masyarakat wajib untuk merawat dan melestarikannya. Maka dari itu pemerintah harus mempertimbangkan eksistensi seni tradisi, jangan salah sasaran. Semoga, Nduk, semoga Hotel Mercure Nanggap Wayang ini menjadi salah satu contoh dan pijakan yang baik. Selain melestarikan budaya juga menyuguhkan hiburan yang bermakna dan bisa dinikmati oleh semua kalangan. Maka dari itu mari kita berdoa bersama, semoga Hotel Mercure dan Sukses Jaya Group selalu diberi kelancaran, kesuksesan, serta senantiasa mendapatkan berkat rahmat dan hidayah dari Tuhan Yang Maha Esa. Amin, amin ya robbal alamin. Kaya ngono kuwi. Yen banjur digebyah apa-apa dipangkas, hari jadi kabupaten kota nanggap wayang ra entuk, wong syukuran perusahaan ra entuk, engko mesake seni. Seniman iki ora kena dipadhakake kaya hiburan liya-liyane. Sing jenenge seni budaya kuwi jati diri bangsa. Iya. Mula ya hebat banget Hotel Melkur ya, Mak. Sangat luar biasa. Matur nuwun dumateng Pak Harsono, Ibu Eli, Mas Nanang, ya. Kabeh wae keluarga besar Hotel Merkur. Ora mung Hotel Merkur lan keluarga besar Pak Harsono, sumrambahipun para warga masyarakat ingkang tumplek-blek tresnani dumateng budaya wayang, mugi-mugi sedaya tansah pinaringan hayu lan rahayu, durga mendhak kala sirna yuwana basuki. Sedaya tansah pinaringan murah sandang pangan, pinaringan tentrem lahir batin, slamet donya tekan akhir. Allahumma. Durunge ngaturake lelagon iki ana dawuh pengumuman, tolong mobil dengan nomor polisi AE 1432 CF dipindah sebentar karena mobil di depannya mau keluar. Oh iya. Mergo apa-apa yen arep metu biasanya yo ngabari ngene ya, Mak. Ngono kuwi. Saya ulangi lagi, kok to? Mobil dengan plat nomor AE 1432 CF. Iya, AE. AE iki plat nomor kene iki seneng karo reog kok, Nduk. Kok iso? AE, AE, AE. Iya, monggo dipindah. Matur nuwun. Nggih pemanasan mumpung ketemu karo anak wedok. Wis suwi ora ketemu. Wah iya. Iki seniwati multi talenta. Nembang campur sari ya wis kulino, nggen apa kuwi jenenge musik jadul. Apa kuwi jenenge Lorenza ya wis tau. Ya. Terus nggen tembang-tembang qasidah ya kulino, tembang klasik nggen wayang pancen ya bibit kawite ya saka wayang, mergo wong tuane kuwi ya dalang, mboke ya sinden. Oh, sing duwe sanidi kuwi. Sahabat Niken Salindri dan Cahya Kuntadi kuwi. Ya. Mbak Niken Salindri. Men jumeneng luwih dhisik. Iya. Dikormati ya. Dikormati sing alusan luwih dhisik nggih pemanasan sadurunge ngaturi Mas Duojo. Oh ngono. Ngono kuwi. Monggo dikormati, Cok. Ku tak tang tak dang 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 dang. Oke, dados yuk. Para fan-fan beratnya nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri hadir di tengah-tengah kita. Ayo. YouTube kuwi bareng enek Niken penontone nganti 7000. Wah, tenan. Mongko lek ra enek Niken iki gur 250. Ayo. Luar biasa. Halo, assalamualaikum, Cahayu. Waalaikumsalam, Bapak. Aduh, bapak nganti kangen, nganti lek turu ngimpi-impi ketemu sampean tenan. Mila. Tenan kuwi serius. Aku iki rumangsaku ki pas Itu kata-kata buat menyenangkan hatiku apa kata-kata modus? Fakta, aku sumpah pocong wani lek iki, tenan. Mel. Aku iki tau arep mayang ning ndi, Bu Kesi, Ngawi apa ngendi kae. Lah gandeng nggen transite iki ora ana nggone, aku iki turu ning mobil. Aku iki turu rumangsaku iki sampean teko wis gelungan kaya ngono kuwi nggugah aku. "Pak, Bapak, tangiyo." Aku ya tangi, ning sing tangi dudu mripatku. Lah. Lah, apane, Pak? Atiku gumregah mergo arep mayang bengi kuwi, ngono lho. Atine kegugah gara-gara tak gugah kuwi mau ya, Pak, ya. Oh, ngono kuwi. Ngono. Kuwi fakta, tahu tenan aku ngimpi kaya ngono kuwi. Salim dulu. Salim dulu. Eh, jan bocah, bocah. Kok ndak cipika-cipiki? Ayo sini no, mosok bapake kon rono. Dalang kok arep cenanangan tekan kono yo enggak boleh, sampean sing rene. Engko penggemare aja menghujat, wong ya anake dhewe. Ngeri ya, Pak, iki totone. Ayo timbangane diambung codot-codot, tak ambungi dhewe. Nduk, sehat-sehat ya, Cak Ayu. Dan. Iki aku ora raup 7 dina. Silakan menyapa, terutama mengucapkan terima kasih kepada Bapak Harsono, Bapak Ibu Eli. Harsono kalian Ibu Bu Eli. Ibu Eli kenapa? Oh, iki Bu Eli. Ibu Eli. Nggih. Amargi sampun nimbali kula kalian rombongan Ki Cahya Kuntadi Madangkara. Mugi-mugi sehat selalu, panjang umurnya. Semoga lancar rezekinya. Semoga mengadakan tontonan seperti ini yang bisa menghibur masyarakat setahun sekali. Amin. Tambah melimpah ruah rezekinya. Itu Bu Eli sama Pak Harsono itu owner dari Hotel Mercure ini. Betul, juga komisaris Sukses Jaya Group. Jenengan mau teng mriki wau to, Pak, tanggapan niki wau lho, Pak. Apa? Jenengan dicepaki kamar napa mboten? Cepaki. Dicepaki to, Pak? Heeh, ning aku bingung aku. Napa? Bar nguyuh bingung, renek cibuke. Ya kudune sampean ki ning gone kamar mandine. Apa? Kamar mandine khusus digawe ngresiki sing ning gone hotel-hotel ngono kuwi lho, Pak. Kan malah enek jebore. Oh, neng gen Kamar mandi satpam. Jangkrik aku iki, dalang nang ndi diajeni mosok kaya Lah ya padake ngono makane kuwi. kok mosok Iki gak uga ngerti. Matur nuwun karo putrane kuwi, Mas Andi Halim, karo Jenderal Manager Pak Nanang Sumarjono, ugi Ibu garwane Pak Maidi, wali kota ing Madiun, Bu Maidi, kepareng rawuh niku piyayine niku. Nggih. Omong ngono golek Sugeng petuk karo Pak pinarak. Maidi kon nanggap wayang dhewe ngono ya. Oh, nggih. Oh, nggih, bulan depan tirose, Pak. Bulan depan. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Pripun, Bu? Oh, habis Lebaran, Pak. Amin, Nggih, ya matur rabbal sembah alamin. Nuwun, Ibu. Alhamdulillah, padahal wonge ya ora omong apa-apa. Lambene wong golek dhuwit ngono kuwi ya, Ken, ya. Nggih, ngono iki ben ketara. Wah, berarti apa Bu Marjan? Bu Maidi. Bu Maidi ki arep Lebaran ki nanggap Cahya Kuntadi karo Niken Salindri. Ngono ben disekseni wong akeh, Pak. Terus? Sida ra sida wis ben urusane, Pak. Lah, engko lek ora sida Pak Maidi karo Ibu ya malah isin Lho, piye. Awak dhewe nanggap ning ngarep omah apa ning ngarep omahe Pak Maidi. Ade tanggap pokoke ning kono pentas Ah, ngono. ah, dhewe pentas dhewe, Pak. Lah, terus sing ning kono. bayar sapa? Alah, keri, Pak, lek kowe. Engko lek wonge sungkan. Nggih, intine selamat sukses untuk Bapak Maidi, masih dicintai oleh warga masyarakat Kota Madiun. Alhamdulillah, semoga sehat selalu. Doa yang paling penting itu adalah sehat selalu. Amin. Liya-liyane masalah rezekiku pikir keri, sing penting sehat selalu. Kalau kita ndak sehat tuh kita tidak akan mendapatkan rezeki. Nah, 100. Iya. Nggih. Disapa juga itu penggemar jenengan. Disapa Bu. juga nggih, Lek karo ngaturaken. bapak iki piye kene wis kulino mirsani, lek karo jenengan arang-arang lho dludak nanti tekan mburi. Nggih, kula teng Madiun nggih jarang-jarang. Nggih to. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu masyarakat yang ada di Kota Madiun bersinar. Mendunia. Semoga mendunia, ha, semoga panjenengan sedaya dipun paringi rejeki ingkang kathah barokah, saged munggah haji, saged to. Eh, piyayi Kota Madiun kene wis munggah kaji kabeh. Oh, kok iso? Mergo ning kene enek replikane Ka'bah, ning kene enek ora. Bendina manasik wong kene iki. Wong Madiun kan jane sugih-sugih kok, Pak. Wong wis ke Singapura barang kok e. Masa? Alun-alune nek Singapura barang, Pak. Heeh to. Heeh. Sing anyel aku mau lho. Lah, nek Apa? palang sepur to uwi uwi iki nutup. Iki mobilku neng kene. Lah, kok sepure liwat mburine mobilku to, Pak? Ngono kuwi lho manyelne aku iki iso liwat mburiku iki piye? The Madiun ini kota yang maju loh, Pak. Heeh ta. Sepur iki ora dideleh ning gone rel, ning dalan. Ayo, kuwi hiasan ya, Nduk, ora. Ah, nggih. Ya saiki nembang, Cah Ayu. Nggih, Pak. Ya iki wis kangen karo suaramu. Sing halus riyen nggih. Halus wae, ning engko bar langgam kena dindangdukne ngono lho, tak ketang sithik. Oh, ngoten. Nyuwune napa, Pak? Men ora ditinggal katresnanmu karo Piyai Mediun lan Bu Wali. Ngaturke ninggal katresnan ngono piye? Setuju ora? Oh, nggih. Nggih. Mengke di versi J ngoten to, Pak? J iki apa? Jaranan. Oh iya. Cocok, cocok versi J. Tapi niki dibawani napa mboten, Pak? Oh iya Bawani jelas. lho, komplit bawa no no. Sampean eman-eman ora bawa. Nggih. Ayo. Niki bawane tentang Dimas Niken Salindri. Oh iya to. Niki cakepane niki sing damel niki lek mboten klentu Sapa, Nduk? Pak Sukron. Pak Sukron. Nggih, terus sing nyanyi Ibun, terus jenengan sing nyawang. Oh iya. Aku nyawange marem, Nduk, aku pisan ya. Wis tuwek disawange marem ya. Coba dibawani dhisik apa pangkur apa apa? Nggih. Pangkur Niken Salindri. Apa deloken awakmu nang nggen layar ke lho kan. Masalah. Jan kaya Romeo Juliet ae dhewe ya. Ayo nggih. Ya Nduk, Niken Salindri ya. Dari kota Kediri. Ayo. Jos, Nduk, pindah rono men seneng. Jenengan penggemar ngusir iki. kula to, Pak? Eh? Ngusir kula to? Loh, ora kok ngusir, sampean nang kene Sampeyan wis selawase mau to, ra Pak, tak cedeki. Cukup tahu, Pak. Aja kaya ngono kuwi, wong gampang mutungan. Tegese kan konsumsi untuk penonton. Kuwi nyandi adoh men iki. Niki tanggane Oh, iya. mriki. Ah, ning kono iki men penggemar sampean iso seneng. Kuwi lho ting truwentel kamera iso truwentel kaya ngono. Halo, ibu-ibu yang di sebelah sini, mana suaranya? Aduh. Bapak-bapak di sini mana suaranya? Penggemarku ya enak lho, Ibu-ibu kan. yang di depan mana suaranya? Yoga-yoga mana suaranya? Sing gak bengok pecat, sing gak bengok pecat. Yoga-yoga mana suaranya? Sinden-sinden mana suaranya? Pak Cahyo mana suaranya? Kuk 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 kuk. Iya. Cita-citane jenengan tadi niku, Pak? Hah? Apa? Dadi guguk Sapa? jenengan. Ya ora, ora, ora ngono kuwi. Tidak boleh loh, Pak. Lah enak apa ora ta iwak guguk iki? Ya ndak ngerti loh, Pak. Masa ora ngerti? Lah menurut jenengan enak apa mboten? Ora enak. Eh muni yo, berarti tayu mangan ngono kuwi. Berarti tahu mangan. Lambene ora. Ya Niken Salindri langgam sak rambahan terus dijaranke. Wah iki top iki. Monggo. Dados, Nduk. Yuk. Luar biasa, luar biasa. Terima kasih. Ya. Bocah suarane beantere kaya ngono, jogetane ya luwese kaya ngono. Tur yen tak pelajari pancen lekuk-lekuke wajah saka Niken Salindri lek didandani apa wae mesti apik. Iya apa? Heeh, ngono kuwi. Pancen ya wis bocah lah tenan. Elok. Iya, jos tenan. Nganti sing mirsani streaming iki ada 8.800 penonton. Heeh, iki lek rawuh ning kene kabeh ora cukup iki dalan iki. Iya. Klebu iki Genduk Niken ya nggawa streaming dhewe. Heeh. Melu live lumantar channel-e apa? Niken Salindri Family. Wah iya. Makasih, Nduk, Bapak iso melu muncul ning channelmu. Yo genti iki men anak wedok leren dhisik nanjake duojo. Wah iya. Mas Klitik karo Mas Kluthuk Slendro, Mas. Kanggo menyapa warga masyarakat Madiun. Ya. Panas-panas melaku. Wah iya. Dasare kene iki nggen sepur ya, Mak. Nggen sepur ngaturake panas-panas melaku ki pas untuk memberi support kepada duo Jo supaya naik di pementasan. Monggo, Madangkara, dados.